badhe nampilaken drama basa Jawi kang duweni judul Tata Krama. Saya Bu, kula mawon. Mboten usah nduk, sampean garap mae tugase. Pun santun Bu tugase. Oh, nggih pun, suwun nggih. Apa ae to Bu? Dipanggil ibu kuwi sing sopan to, dalem ngono lho. Lho awakmu iki ndek endi kok macak koyo ngono kuwi? Ya apa sih Bu iki kan aku katene metu mi kanca-kancaku. Apa awakmu nggak ngerti saiki iki usume virus corona ngene metu wis ndek omahe nyawengi Mbak Yumu ngerjakno tugas apa nyapu ngono. Alah ibu iki panggil Mbak Dewi ae. Alah Bu wis ngomong karo wong tuwa iku sing apik ta basane. Ojo maneni. Alah Bu wis. Pak, aku arep pedolan. Arep dolan ndek endi to, Nduk? Usume corona kaya ngene. Alah bapak iki padha ae karo ibu. Ndang aku diparingi sangu. 20 ae nggih, Nduk. Alah aku kira cukup. Apa awakmu ora ngerti bapak ora kerja kat ana corona kae? Alah Bu wis nek dikei sangu ae. Ana kuwae to Nduk kaya ramean wae. Iku lho Bu, rilis. Anakmu iki lho mok loro, kaya sifate beda-beda. Siji apik, siji sifate kaya sesoro teman dhewe udah ngomongi. Mangane anak iki diajari sing apik, biar ora kaya ngono. Nggih Bu, mungkin kula kandhani. Yo, Piye anakku ben iso kaya anakmu? Aku duwe ide. Ren bocah jaman saiki piye? Anakmu wenono panganan sing aneh rasane. Terus ngomong piye ciri-cirine wong sing kena Covid. Lek pengen anakmu sopan, warana nggo tata krama. Walah iya, engko tak jajali. Iku yo kok tata-tata. Iya yo. Sepurane ya cari suwi. Wis go PKN enggak? Yo mau ke PKN ta? Itu kan ada tugas kelompok. Lho, apa sinau kelompok ta yo sak ora mirip. Niki Pak, tedolen. Iki Nduk suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Nduk jajane tedonen. Oh, apa sih? Iki Bu, niki. iki lho aku baca cerita teko TV, ciri-cirine wong kena corona. Ciri-ciri corona niku piye? Pertama iku pilek, terus demam. Terus yang paling nemen kuwi ra iso ngrasakno makan Pak kuwi lho. Lho Mbak, kok aku ora iso ngrasake rasa pangananku? Yo tak lek diomongi ibu bapak iku enggak nurut. Makane sing lek diomongi iku sing nurut. Lek kon wis kena ngono kuwi, sing bingung iki dudu awakmu, keluargamu iki pisan bingung. Ngerti apa ora? Nggih Bu. Ora lis, iki mau rezekiku. Iki mek prank list ben awakmu ora keluyuran meneh. Yo Mbak. Ramatakan kula rencang matur nuwun sampun nyakseni. Waalaikumsalam.